sudah, terima matur kasih. sembah nuwun ajeng, matur sembah nuwun. Kula dherekaken monggo para sinden lainnya nggih matur sembah nuwun diajeng. Ngaturaken setunggaling informasi kagem ingkang kagungan kendaraan AG 612 TO nyuwun tulung dipun geser rumiyin amargi informasi badhe wonten kegiatan menapa nika las listrik tinimbangane mangke berdampak nggih. Saha kula ngaturaken ugi kagem panjenenganipun Bapak Santoso selaku Ketua IMI Jawa Timur yang ada di Tulungagung. Monggo Bapak kula sumanggaaken wis tak angen-angen ketua wau. Kalau winginane wonten